Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Qala hiya 'asaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha siratahal ula. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Linuriyaka min ayatinal kubra. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ushdud bihi azri wa asyrikhu fi amri. Kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira. Innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna 'alaika marratan ukhra. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Niki dawuh Allah teng Nabi Musa, pertanyaanipun. Wa ma te apa tilka iku mengkono-mengkono perkara kainatun ingkang tetep biyaminika ana ing tangan tengen sira ya Musa hi Musa. Al istifhamu te istifham li takriri krana takrir, krana netepno hukum. Liyatarot taba supaya dadi kasusun nggih, dadi terpondasikan tersusun alaihi ing atase hadal istifham apa al mukjizat mukjizat. Fiha ing dalem matil kabiyaminika. Kala matur sapa Nabi Musa, hiya utai ma biyamini sing teng tangan kula niku asaya iku tongkat ingsun. Atawa kang gawe tetanggenan ingsun. Aktamidu tegese gawe cecekelan ingsun alaiha ing atase asa. Indal wusubi nalikane melompat, misale melompat lembah wal masyi lan mlaku. Wa usulan iso ngrontokno ingsun akhbitu tegese ngrontokno ingsun waraqas sajari ing dadaunane wit-witan. Biha kelan asaya lias kuta supaya jatuh apa waraqus sajar. Ala gunami ing atase wedhus ingsun fatak kuluhu mongko mangan apa gunami hu ing waraqas sajar. Waliya fiha ma'aribu ukhra. Waliya lan iku tetep kedhe ingsun fiha ing dalem asaya ma'aribu te pira-pira kepentingan. Jam'u ma'rubatin ma'ribatin ma'rubatin musallasar ay hawa iku tegese pira-pira kepentingan ukhra ingkang liya. Kahamli zadi kaya dene nggawa sangu nggawa bekal wasaqa ilan nggawa minuman nggawa ombenan wa tardil hawami lan nolak kewan sing melata. Zada nambahi sapa Nabi Musa fil jawab ing dalan jawab bayana hajatihi krana jelasno hajat-hajate Nabi Musa biha kelan asa. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala alqiha ya Musa alqi numibakno sira ha ing asa kaya Musa. Fa'alqaha mongko numibakno sapa Allah ha ing asa fa'alqaha mongko numibakno sapa Musa ha ing asa huwe. Fa idzan mongko nalikane ilqa hiya te asa iku hayatun iku dadi ula. Su'banun tegese bener-bener dadi ula adimun ingkang gedhe tas'a ingkang lumaku apa hayyah. Tamsi tegese lumaku apa hayya ala batniha ing atase wetenge hayyah sarian halawan cepet. Kasur atil subani kaya dene cepete ula as-saghir ingkang cilik al musamma kang den arani biljan iklan istilah aljan maknane napa ula cilik al mu'abbari kang den gawe tembung apa bihi aljan fiha ing dalem masalah ikilah hayyah fi ayatin ukhra ing dalem ayat sing liya. Qala dawuh sapa Nabi, qala dawuh sapa Allah Ta'ala khudha wala takhaf. Khud ngalapo sira ha ing asa kawala takhaf lan aja wedi sira minha sangking utawa khud ngalapo sira ha ing hayyah sakniki mun dadi ula wala takhaf lan aja wedi sira minha sangking hayyah sanu'iduha bakal balen ingsun ha ing al hayyah sirataha ing keadaanane al hayyah mansubun binas il khafid ai ila halat ya tegese maring keadaane al hayyah al ula ingkang pertama. Fadkhala mukang lebokno sapa Nabi Musa ya dahu ing tangane Nabi Musa fi famiha ing dalem mulute hayyah. Fa'adat muka dadi apa hayya hasan khali dadi tongkat meneh. Wa tabayyana lan dadi jelas apa annamu di al-idkhali sak temene subhanallah panggonane mlebu niku lho maksude mulute ula niku mau di umaskiha iku panggonan cekelane hayya. Bena subataiha antarane mulut lorone hayya. Wa uriyalan den kinawerohna apa dzalika Musa alaihissalam li alla yajza'a supaya ora kaget sapa Musa idzang qalabat nalikane bener-bener dadi apa asohu hayatan hale dadi ula lada Fir'auna ana ing ngarepe Fir'aun. Wat lan ngumpulana sira yadaka ing tangan sira al-yumna ingkang tengen bimaknal kafi la janahika maring lambung sira jam bikal aisar tegese lambung sing kiwa tahtal adud ana ngisore bau ilal ibti tumeka maring ketek maring kelek wong Jawa wa akhrijha lan ngetokna sira ha ing yat takhrus mongko metu apa yat khilafa mahali sulayane perkara kanat kang ana apa yat alih ing atase memnal udmati saking lara penyakit. Bedo ahale putih min wiri su'en klan krana unsur tanpa penyakit. Barosen tegese putih ora krana penyakit baros. Tudiu ingkang madangi apa yat kasua isamsi kodene sinare srengenge. Tausa ingkang iso napa nggih? Iso menyilaukan apa ikilah su'a usamsi albasara ing pandangan. Ayatan hale dadi ayat ukhra ingkang liya. Wa ya tidawa ayat ukhra wa bedo alan dawuh bedo halani iku dadi hal karone min dhamiri takhrus saking dhamire lafat takhrus. Linuriyaka min ayatinal kubra. Linuriya supaya meruhna sapa ingsun ka ing sira biha kelawan ikilah kejadian mukjizat. Idza fa'alta nalikane nglakoni sira dalika mengkono-mengkono kabeh idhariya krana ngetokno mukjizat min ayatinal kubra sange ayat-ayat ingsun sing gedhe sing agung. Ayil uzma tegese ayat sing agung. Ala risalatika ing atase keutusane sira Musa. Wa idza rajala nalikane ngersakno sapa Nabi Musa audaha ing baline alyat. Ila halatiha maring keadaane alyat alula ingkang pertama, dhammaha mongko ngumpulna sapa Musa ing yat ila janahi tumeka maring lambunge Musa kama taqaddam. Wa akhraja lan ngetokno sapa Musa ing yat. Idhab budala sira Musa rasulan khalid dadi rasul ila Fir'auna maring Fir'aun wa man lan wong ma'au kang sertane Fir'aun. Innahu sak temne Fir'aun utawa iku lacut sapa Fir'aun. Jawaza tegese ngliwati batas sapa Fir'aun al-hadda ing batas kemanusiaan, batas kehambaan fi kufri ing dalem kekafirane Fir'aun ila di'a ilahiyah maring ngaku-ngaku dadi pangeran. Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi shrah li sadri. Rabbi do pangeran ingsun isyrah kula aturi melapangkan panjenengan limar ingsun sadri ing dodo ingsun. Wasi'hu tegese nglapangno jenengan hu ing sadri li tahammulir risalati krana nggawa risalah. Wasir lan kula aturi gampangno panjenengan sahil tegese kula aturi gampangno panjenengan limar ingsun amri ing urusan ingsun. Liubali wa supaya nyampekno sapa ingsun ha ing risalati. Wahlul lan kula aturi ngudari panjenengan uqdatan ing bundelan ing kesulitan min lisani sanging lisan ingsun. Hadasat kang timbul apa uqdah min ikhtiraqihi saking kobonge Nabi Musa bijam rotin kelawan wawa. Wadu'aha kang nyalano sapa Musa ing jamroh bifihi ana ing mulute Musa. Wa halate Musa saghirun ku cek cilik. Yafqahu qali supaya paham sapa Fir'aun wa qaumuhu yafhamu tegese paham sapa Fir'aun wa qaumuhu qauli ing pengucap ingsun. Inda tabligh risalati nalikane nyampekno risalah. Was'alan kula aturi damel panjenengan limaring ingsun waziron ing pembantu, mu'inan tegese pembantu alaiha ing atase risalah min ahli saking keluarga ingsun. Haruna damel jenengan ing Nabi Harun dadi waziron li. Maf'ulun sanden te dawuh Harun dadi maf'ul sani. Akhir rupane dulur ingsun atfu bayani. Usdud kula aturi nguwatno panjenengan bihi kelawan akhi azri ing beban ingsun edzori tekse geger ingsun. Wa asyrik lan nglibatno panjenengan hu ing Harun fi amri ing dalem urusan ingsun ayi risalati tegese ing dalem masalah risalah. Wal fi'lani te fi'il loro ku bisi ghatail amri kelawan sigot lorone amar wal mudhari lan mudhari al madzumi kang den jazmno. Wa wa ti fi'il jawabu tolak dadi jawab tolak. Kainu sabbihaka katsira. Supaya iso maca tasbih ingsun ka ing panjenengan tasbihan kelan maca tasbih kasiron ingkang akeh. Wa nasqura kalam ngeling panjenengan ka ngeling kita ka ing panjenengan zikron kelawan eling kasiron ingkang akeh. Inna ka sak temne panjenengan kunta kono panjenengan bina kelan kita iku basiron iku dat sing ningali. Aliman tegese dat sing mirsani. Fa'an amta mongko paring nikmat panjenengan berisalati kelawan risalah. Kala dawuh sapa Allah, qad utita teman-teman den paringi sira Musa suklaka ing penjalukan sira Musa, ya Musa he Musa. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Walaqad mananna alaika marratan ukhra. Lan teman-teman paring sapa ingsun alaika ing atase sira. Paring nikmat marrotan ing siji kejadian utawa ing tempo ukhra ingkang liya. Muni kula terus akan nggih keterangan sing ini. Terus tema-tema nubuwah nggih, tema-tema nubuwah niku enggak lepas saking Bani Israil. Ini sing disebut Quran, inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israila aktsaral ladzi hum fihi yakhtalifun. Terus boten enten tema nubuwah yang tidak melibatkan kontek-kontek sejarah keisrailan. Israel niku bahasa Ibrani, artine nggih Abdullah. Terus sakjane sampean ndek anak jeneng Israel nggih sunat, maknane Israel napa? Abdullah. Tapi sampean ndek anak jeneng Israel bayangannya Israel yang sekarang sing sudah Zionis nggih. Israel yang sudah napa? Zionis. Kula baleni malih nggih. Ben sampean gak salah paham karena yang bulan kemarin itu ada hujan deras. Kula baleni malih. Sampean harus ngaji terus sama wong alim sing ngerti sejarah. Israel yang disebut Quran atau hadis. Nggih sing disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku Israel muradan bihim auladu Yaqub. Pokoke sampean nak ketemu mahasiswa, cek ketemu pakar, cek ketemu balik, ketemu siapa saja ingatkan. Israel sing muradan bil Quran niku auladu napa? Yaqub. Boten Israel sing sakniki sebagai nation, sebagai nama sebuah napa? Negara. Nah Israel saiki niku sebuah nation, sebuah negara. Lah nak Israel saiki sing dimaksud Quran rak mlebu wa anni faddaltukum napa? Alal. Mulya wong Israel napa? Menang. Tunggale para habaib kados Sayyid Muhammad Alawi habaib. Ora pati seneng nek muni tetep muni Arab kok. Gak gelem nambahi Saudi. Nggo Saudi ku jenenge wong. Jenenge wong mbah lewat piye walhasil puasa ning Mekah, anak turune diarani Ali Saud. Negara kaya wae mbuahe diarani Arab Saudi. Akhire sing iso mimpin Arab mu anak turune Saudi. Mane habaib ku mangkel. Mergo pemerintahan Arab ora sing didol Ka'bah mbek sareane Kanjeng Nabi. Anak putune kesia-sia sing pangeran Saud sak anak turune mul. Mulane Habib itu udah dikuyo-kuyo ning Mekah. Kados Habib Said Muhammad Alawi, Habib Zain bin Semit. Mulane nak muni ya Arab ngono ae. Saudi ku jeneng tambah. Dadi kaya Indonesia terus diarani Indonesia Soekarno. Untunge kok mboten. Indonesia Soeharto. Untunge kok mboten. Ya Indonesia. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya nama itu punya pengaruh besar. Sehingga ketika sudah namanya Arab Saudi, niku kesane yo nak sing ora dinasti Saudi, apa mimpin kangelan. Wis kadung dadi sistem monarki, negara sawangane mbah-mbah. Padahal padha-padha pantes marisi ra ayo. Alir Rasul, terus zuriya Kanjeng Nabi. Ya tapi dunia nggih ngoten niku. Akhirnya rata-rata habaib nu pindah teng Iran. Pindah teng Iran delalah mereka dekat dengan Syiah. Akhirnya dia masalah mbek ahli sunnah. Habib sing ahli sunnah do manggon teng Yaman nggih. Yaman niku riyen namine Hadramaut, kota mati. Mergo riyen Yaman kaum Ad nggih. Dados yang di istilah Quran kaum Ad niku sakniki dadi napa? Yaman. Mulane tenggene Yaman wonten khole Nabi Hud wa ila adin akhahum napa? Huda. Terus tenggene Yaman ibu kotane namine Ahqaf. Kados tenggene juz 26 iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Karena kota mati itu namanya itu serem. Walhasil terus sampai tiang-tiang Kanjeng Nabi piyambak nang istilahna mboten Hadramaut tapi Yaman. Nggih napa? Yaman. Dan niku kila diarani Yaman niku mergo sebagian blingirane Ka'bah, sebagian pojok Ka'bah niku ora ana sing diarani rukun napa? Yaman. Niku ngarah ke Yaman. Sebagian kil mengatakan demikian. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan al-fiqhu yamanin wal hikmah yamaniyatun. Delalah saniki tiyang-tiyang alim manggen teng Yaman. Terus zaman dawuh Kanjeng Nabi al-fiqhu yamanin wal hikmah napa? Yamaniyah. Ben sampean ngertos. Sehingga perubahan nama itu punya akibat dalam pola keislaman. Nggih, dalam pola napa? Keislaman. Arab Saudi gadah lembaga fatwa ulama sing dulu dipimpin Syekh Abdul Wahab. Kemudian faham itu disebut Wahabi. Ahli sunnah punya pakem mudawan, mboten pakem hakikat ya, pakem mudawan yang dibukukan, kemudian pengikutnya disebut ahli sunnah wal jamaah. Iran Syiah punya pakem imamiyah, yaitu Imam Isna Asyariyah, sing disebut pengikutnya dadi Syiah napa? Imam. Padahal dawuh Ibnu Khaldun pada akhirnya wan nasu ala dini mulukihim. Menuso iku cara beragama karek anut ketuane. Lha iku sing paling perkara nggih. Lan kula wingi mucal teng Sarang, Jumat sonten niku kula mucal teng Sarang cerita. Jika menurut syariat Islam orang disuruh ikut imam, tentu imam kita ini dalam fikih misalnya Imam Syafi'i, dalam tasawuf anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim Al-Junaid. Karena istilah imam bagi Syiah ya imam-imam itu. Terus Sayyid Ja'far, Sayyid Bakir, Sayyid itu Imam Isna Asyariyah. Begitu juga kalau menurut orang Wahabi ya Syekh Abdul Wahab. Nah, sehingga masalah imamiyah atau harus lewat imam atau khilafah yang lewat imam itu menjadi masalah-masalah politik. Ini ben sampean rontok ngalim tahqiq. Jadi masalah apa? Politik. Meskipun politik kultural, tapi tetap menjadi sosial politik, jadi geopolitik. Sekarang banyak orang yang perilakunya itu sangat NU. Salate yo kunut, nak salat yo ndredeg wedi pangeran. Istiqomah jamaah 5 wektu. Tapi karena dia tidak ketua NU cabang, tetap sawangane luwih NU sing sedang jabat. Sanajan to rapate jamaah, paham? Padahal cara Mbah Hasyim Asy'ari jek sugeng, Mbah milih niki napa niki? Kira-kira Mbah Hasyim ulama mesti milih sing istiqomah jamaah. Kira-kira. Tapi sebuah lembaga itu pasti terstruktur dan yang punya jabatan struktural tentu yang dianggap lebih punya otoritas menafsirkan mana sing darene NU dan mana yang tidak. Begitu juga lembaga agama. Fatwa MUI tentu lebih heboh timbang fatwane kiai ngalim ning musala sing ditunggoni penceng sithik-sithik. Senajan to jek mutolaah terus. Sing MUI ne ora tau napa? Mutolaah. Tapi kan dekne ora ketua majelis ulama. Wah, ada. Sampeyan ora usah nyesal itu fenomena. Mulane nek dadi wong alim kudu kaliber. Minimal kados kula niku jek ana hawane, masih ora njabat iku jek ana hawane. Ada ora jabat ora ana hawane entek. Napa? Kukut. Wong terus dalane kiai cilik, kiai tahlil, kiai mayit, kiai jenazah, pokoke jenenge weleh sakake. Padahal wong saleh, iso wae parek pangeran tenan. Mulane wis kadung parek pangeran, kula ijazah ya aja ngresula ben tetep dadi wali. Anek sampean ngresula mergo kalah populer mbek sedang jabat, ora sida dadi napa? Wali. Dadi wis kadung ambis ngoten niku nikmati mawon. Itfan wujudaka fi ardil khumul. Menisan. Dene wis kadung ora populer ngoten wis menisan. Gusti ibadah kula fisir. Tapi ya, fenomena Islam ora tau diwawancarai wartawan. Gawe statement ya ada yang mendengar. Sementara yang punya otoritas keislaman di Indonesia paling NU, Muhammadiyah, MUI. Dianggap penafsir tunggal dalam tren-tren keislaman. Iku NU sing sedang jabat. NU kiai alim sing pondok gedhe lah ra jabat misale ya ora pati mandi. Paham? Lah coba sekarang ya, kiai-kiai yang khusuk-khusuk itu bendino ngaji tafsir, ngajari murid-murid walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum. PB-ne pluralisme. Wong gelo ora gelo wis ngene iku. Kalah ho. Kowe gedeng ya ora kena, pancen dalam era kemajmukan kudu pluralisme. Ya kowe tetep dalil, pokoke tetep dalil ya sing ikhlas sampean ora usah gremeng. Pokoke cung ya dawuhe Allah walan tardo angkal yahud walan nasara hatta tatabi amil. Ya artinya antar umat beragama itu saling ingin mengalahkan. Soal ana isu pluralisme kemajmukan yo iku omongane wong-wong jeng ya aku ora melok-melok. Tetap harus konsisten. Kalau sampean tanya sama saya, lho Gus, apa berarti kita harus musuhan sama orang Yahudi Nasrani? Ya enggak. Agama mengajarkan وقولوا للناس حسنا, sama siapa saja kita baik. Tapi kita baik ini berdasar perintah وقولوا للناس حسنا, bukan dengan alasan yang dibuat khas faham-faham modern sekarang. Yaitu misalnya atas nama sekularisme atau atas nama apa? Pluralisme. Kita sebagai ulama punya ciri khas sendiri. Paham? Jadi kulo nyuwun nggih, kiai-kiai yang alim, yang punya istiqomah ngajar, terus yang punya keyakinan pada kebenaran, harus konsisten dan tidak usah nyesal. Terus kulo mboten nate nyesal. Di umat kok sampean-sampean ra jelas ya mboten nate nyesal. Ayo, pokoke dadi kiai ini kudu siap ikhlas, mboten malah lara hati. Dadi kiai gedhe niku salame templek niku ngangge cek. Wis ngoten jelas komitmen. Mbek sampean sowan pisan cerita masalah. Jadi kiai ra ikhlas lara, malah nyiksa hati. Wis sowane ra nggawa-gawa lapor napa? Lapor napa? Masalah. Masalahnya seru. Bojo minggat IP drengki. Lah umpama ora ikhlas wis lara kabeh. Dadi kiai kados kula niku lara. Anggere ikhlas nggih ampun. Ngrungokno omongane wong laporan ya ibadah. Ngrungokno umat ngeluh ya napa? Ibadah pun bar. Wes gak usah nganggo terminologi modern. Konsultasi 1 jam berapa? Ora usah malah lara ati. Ini kula terangaken. Nah sekarang Israel yang sekarang balik. Israel yang sekarang itu nama sebuah nation, nama sebuah negara. Di mana pada batas teritorial tertentu yang di dekat Palestina itu bernama teritorial yang dibatasi sebuah undang-undang disebut nation bernama Israel. Kemudian di sampingnya atas nama nation pula, negara pula disebut Palestina. Terus di dekatnya situ ada Lebanon, ada Syria, ada macam-macam. Nah, Israel yang dibicarakan Al-Quran dan hadis itu auladiyah, anak turunnya Nabi sinten. Dan itu ujung-ujungnya nanti termasuk Nabi Muhammad. Mergo lagi misanan minduan. Mulane wong Yahudi Nasrani niku ketika Muhammad menguasai cerita tentang Nabi Musa, niku kaget. Kena apa Quran kok sering nyeritakno Nabi Musa? Iku cara saiki ini so ilmiah. Ben ulama Yahudi roh jebule yang menguasai cerita tentang Nabi mereka. Jebule malah Nabi sinten? Muhammad. Paham ya? Kena apa Quran kok sering bahas ceritane Nabi sinten? Musa. Mergo persaingan ilmiah, persaingan intelektual lu Kanjeng Nabi Muhammad mek pakar-pakar Yahudi, pakar-pakar Nasrani. Dan cara Jawane agul-agulane mereka ternyata Nabi Musa. Ternyata Nabi Musa itu cerita Nabi Musa dikuasai betul oleh Nabi Muhammad. Bahkan tradisi Nabi Muhammad itu banyak yang terinspirasi oleh tradisi Musa. Misalnya Kanjeng Nabi zaman teng Madinah niku di hari Tasu'a itu banyak orang-orang Madinah puasa. Padahal mereka sudah Yahudi yang menyimpang. Yahudi sing napa? Kanjeng Nabi takok, hari apa ini sehingga kalian puasa? Iki yaumun najawwa apa? Hari Tasu'a Asyura ya Asyura. Ini hari najawwahu fihi Musa. Hari di mana Allah menyelamatkan sinten? Terus Kanjeng Nabi wangsul kondo teng para sahabat, antum ahaqqu bi Musa. Kamu-kamu ini pengikut Musa yang sebenarnya, bukan mereka. Mereka sudah menyimpang. Harusnya kamu lebih puasa. Sehingga puasa Asyura disunatkan. Itu tidak ada kaitannya dengan Nabi Muhammad, itu kaitannya dengan Nabi sinten? Musa. Paham ya? Lah terus ana akal-akalan fikih niku sing kula sampean setuju kena ora ya kena. Nak poso tanggal 10 pas mirip wong Yahudi. Lah trene hukum fikih niku kudu beda mbek wong Yahudi. Akhire aja poso tanggal 10 tok tapi dimulai tanggal 9 ben beda. Mulane teng fikih-fikih wonten ijtihad wa min sama karena ininya itu beda mbek wong Yahudi nak kadung ra poso tanggal 9 disunatno poso tanggal 11 ben tetep beda. Kula zaman teng Sarang sering cit. Aku ya mesti beda. Lah beda piye, Gus? Wong-wong poso aku ora. Aku kepengen beda kok posone repot ra karuan. Lah aku ora pati kuat poso, nek aku pengen beda ya nek wong Yahudi poso aku ora poso. Wong ape beda kok repote ora karuan. Tunggale anut sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nglakoni ngamal sunnah itu kadang dilakoni kadang ora. Qobliyah, ba'diyah, terus termasuk sholat qiyamul lail kadang dilakoni kadang ora. Dan Nabi menunjukkan saat gak dilakoni beliau menunjukkan supaya jangan ada kesan bahwa itu wajib. Nah, mulane kula sering cerita, kula niku ulama sing rada nakalan, tapi tetep mlebu swarga. Mergo wong-wong anut sunah Nabi dilakoni. Kula anut Nabi sing ora nglakoni niku. Nggo nunjukno nak sunnah. Paham? Jadi kula pas meninggalkan pun dalam konteks sunnah Rasul. Dan itu sah. Kalau ulama itu napa? Sah. Dan ulama harus menjaga konstitusi ini. Jangan sampai semua ulama itu melakukan sunat terus-menerus, nanti dikira wajib. Tapi sing ulama sing sudah tidak ada rawan disuudoni, artinya orang itu yakin kalau itu ulama. Nah kok sampean kukut, tapi kan sampean ra traweh tetep kukut. Lha kula nu biasa. Saya tuh kalau traweh 30 hari Ramadan mesti mboten traweh 2 atau 3 kali. Nggih mboten delik nggih biasa nggih mlampah. Karena bahaya sekali kalau ibadah sunat kemudian menjadi napa? Wajib. Itu rahmat betul. Nabi dulu itu qiyamul lail hanya sampai 8 hari. Ketika beliau di masjid tambah banyak. Terus beliau meninggalkan itu, takut dianggap napa? Efek dianggap fardu itu bukan karena males nggih. Bahaya sekali. Bahayanya itu begini. Sampean pancen penggaweane wis nyai, dasar nganggur, traweh ya betah misalnya. Tapi kan banyak umat-umat yang miskin, saat traweh harus jualan bakso, saat traweh harus jualan kacang, saat traweh harus dia masih di jalan ngojek. Andai kan semua ulama mentradisikan traweh kayak keharusan, mereka akan divonis fasik, divonis umat Islam yang nggak peduli traweh, nggak peduli masjid. Tapi dengan tradisi tetap itu sunat ya enggak. Mereka tetap kita bilang orang-orang Islam yang soleh, yang tolabul halal. Orang-orang Islam yang baik, yang sekarang tolabul halal, cari rezeki. Ini penting. Kalau ulama itu pasti cara berpikir begitu, bukan karena malas. Jadi sampean boleh niru saya asal dengan kapasitas visi yang kayak saya, paham ya? Tidak apa-apa. Ini khas ulama. Bahkan seorang Aisyah yang zaujatu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau pernah menyimpulkan begini: Wa in kana Rasulullah la yada'ul amala wa huwa yuhibbuhu makhafata ayyufradu alaihi. Dan sungguh Nabi itu mencintai sebuah amal, tapi beliau memaksa meninggal. Padahal beliau cinta sekali sama amal itu, hanya karena takut dianggap nopo wajib. Dianggap wajib itu resikonya bagi kebanyakan orang. Nggih? Coba misalnya kita punya bayi, habis sholat, wassalamualaikum, ibu-ibu lari ke rumah, apa yang menyusui bayi. Coba kalau semua kiai wiridan, apalagi dengan pakem-pakem yang ekstrim, malah sal wirid bawa kirit, sing ora wiridan kayak kethek. Bagaimana mungkin seorang ibu yang kesusu pulang untuk menyusui bayinya kamu hukumi kayak kethek? Kamu Islam model apa lagi kalau cara hidup vonis-vonis begitu? Paham ya? Sing bagian wiridan nggih monggo wiridan apa-apa nek wis ngamal ora usah disemangat monis, ngamal dia plepak-plepok monis wong. Kalau kamu nikmati wiridan nggih monggo wiridan tapi ora usah plepak-plepok man laisal wirid bawa napa? Wong sira di wiridan koyo kethek. Ini penting kula aturaken. Saya sebagai ulama akan ngomong ini terus. Saya ngomong ini terus di Jogja, di mana-mana tiap saya ngaji. Biar konstitusi agama tetap yang wajib ya wajib, enggak boleh ditinggalkan. Yang sunat ya tetap sunat. Tapi jangan katakan bahwa sunat tertentu yang ditinggalkan oleh seorang muslim tertentu menjadi dia tidak melakukan sunat. Itu kriminal kalau sampai memandang begitu. Seorang ibu yang cepat-cepat pulang untuk menyusui anaknya, jangan katakan dia tidak melakukan sunat wiridan. Dia memang tidak melakukan sunat wiridan, tapi kesusu nyusui bayi bagian dari kesunatan yang lain. Dan dia tetap mendapat pahala. Jadi dia tidak kalah hebatnya dengan kamu. Dia nyusui bayi juga perintahnya Allah. Sekarang bakul bakso ke susu mencari rezeki juga perintahnya Allah. Kados kula sebagai ulama bar salat jarang kula wirid. Nggih mutolaah. Ulama harus lebih banyak mutolaah karena ciri ulama itu mengajar. Ngajar itu identik dengan bela. Nah, kok sampean kan makome abid. Sinau ora paham. Wis aduk wiridan ngono repot. Kira-kira sinau yo bingungi. Engko entuk ilmu sitok malah nyesatno. Kulo niku dalam hal ini itu sering saya utarakan biar kita ndak saling vonis, ndak saling menyerang. Abu Dzar dulu itu kalau sholat khusyuk ra karuan. Sampai ono wong wayahe ngulehno untane sangka alas ora sida mulih gara-gara salat Abu Dzar kesuwen. Kanjeng Nabi marah-marah. "Afattanun anta ya Abu Dzar. Apa kamu ingin bikin Islam ini bubar gara-gara wong sholat makmum kowe kecewa kabeh?" Sampai Nabi itu punya aturan yang mungkin kalau orang seneng wiridan itu tidak siap. Tapi ini hadis sahih. Kalau kamu sholat jadi imam, itu falyukhaffif, harus cepat. Fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Karena di antara mereka pasti ada orang lemah dan yang punya banyak kepentingan. Fakana Rasulullah idza shalla wa sami'a sautan nabi khaffafa sholata makhafata ayyakuna fihim ummuha. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepet, takut di antara. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepet, takut di antara makmumnya itu ibunya. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jangan kira orang yang tidak wiridan kemudian tidak melakukan perintah Allah, ya tetap melakukan perintah Allah. Cepat ngurusi bayi itu juga perintah. Begitu juga sampai yang terawih monggo terawih, tapi yang sedang jualan bakso di terminal, orang-orang Islam yang soleh yang ngojek juga sedang dalam perintah Allah karena tolabul halal. Nah, sampean misalnya takok ngotot, maksudnya yo terawih sik yo ora apa-apa. Terus bar iku kerja bareng. Pertanyaannya bisa dibalik. Nak sampean berhak bertanya begitu, mereka juga berhak. Ada bakso sik terawih kok dalu ya kena. Kowe nek dadi kiai aja nakalan, orang lain juga berhak cerdas, paham ya? Paham ya? Kiai-kiai nak terawih jam 8 ora jam kerja. Mungkin jam 2 kena wayah wis mulai. Diwalik. Coba kalau mereka balik gitu, sampean apa berani ditantang begitu? Mbok nek dadi kiai aja menang-menangan, paham ya? Sampean berani gak ditantang begitu? Kan tidak berani kan? Mbok ya sudah, kalau terawih ya terawih dinikmati, golek ridane Allah. Ya sudah. Terawih kok uring-uringan. Mergo selen. Paham, ini penting ya. Seorang ulama harus ngomong ini terus biar konstitusi keislaman tidak hancur oleh ritual-ritual yang sebenarnya dari awal berketentuan sunnah. Tapi ulama tuh, sampean nak sing biasa terawih ya terawih mawon. Bahaya sekali kalau sampean ndak terawih. Orang ndak jelas kalau ndak ibadah itu mau apa coba. Malah ndak sinetron. Malah. Orang yang ndak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, enggak resiko. Sama ndak usah ijtihad. Yang boleh ijtihad itu hanya ulama, paham ya? Yang ndak ulama ndak usah napa? Ijtihad. Ya umumnya orang saja, umumnya terawih. Ya sudah sampean ikut saja. Tapi jangan coba-coba mengeneralisasi, menyamakan masalah. Jangan ngira yang sedang tidak terawih, sedang tidak dalam perintah Allah, itu jangan sampai begitu. Itu tidak baik. Kenapa? Di Ihya itu ada cerita. Sampai cari nanti di kitab Fadilatul Kasbi. Fadilatul Kasbi. Di Ihya itu Imam Ghazali cerita di antara fadilahnya orang kerja. Suatu saat Nabi itu di masjid bareng cah nom-nom sing gagah-gagah. Soale cah nom-nom nderekno Nabi iktikaf teng masjid. Karena belum memulai iktikaf, beliau itu masih di teras, masih di sufah, masih napa? Di sufah di teras. Pas beliau masih di teras ada seorang pemuda gagah liwat. Cara sakniki nggo pacul apa ning gone sawah. Tapi Mekah ora ono sawah, Madinah ora ono sawah, pokoke ning kebon. Terus jare cah nom-nom sing seneng iktikaf niku komentar. Halla kana jaladuhu fillah. Cah iku cek siale, umpama gagahe energike dienggo iktikaf ra apik. Mosok gagahe ngono amen kedonyan ngurusi kebon. Ngurusi dunya lah kabarnya. Apa komentar Rasulullah? Halla taqulu kadzalik. Kamu jangan komentari demikian. Dia kerja itu untuk nafkahi anak istrinya itu juga perintah Allah. Atau dia punya ibu yang renta untuk mencarikan makan ibunya juga itu perintah Allah. Akhirnya sahabat sadar bahwa tidak hanya mereka yang sedang ibadah. Jadi jangan kira yang sing ngeloni masjid tok sing ibadah. Dari awal Islam mengatakan kerja itu ibadah, tijarah ya ibadah, mengajar di SD juga ibadah, menolong orang di jalan-jalan juga apa? Ibadah. Akhirnya diketahui kalau fununul ibadah, warna ibadah memang banyak sekali. Akhirnya zaman Nabi tidak ada vonis yang sedang itikaf ya monggo itikaf, menikmati ibadah itikaf, yang sedang ke kebun dan mencari rezeki juga nikmati itu sebagai ibadah. Akhirnya nyaman. Sing kesel itikaf yang ujung-ujungnya dikai mangan sing seneng ning kebun. Paham ya? Mulane kiai kuno iku duwe cerita. Niki cerita kiai kuno, nek niki ora ono hadise wong cerita. Ana wong mondok iku kakak adik. Kiai ini iku makrifat. Sing adike iku kakake men sinau terus. Ora tau masak. Adike pegawean masak wae, gak pati tau sinau. Kakake ngamuk, wong kok amen ngliwet oleh sinau kapan. Semua aman ngono. Lah dia lalu ditegir rong pati seneng sinau. Walhasil wal awal zaman sing disenengi kiai ini adike. Sing didongakno ngalim ya adike. Sesuk kakake diceluk. Goblok. Kowe iku ngalim kok napa? Goblok. Mestine pertanyaanmu diwale. Kowe iku iso sinau mergo ana sing masak. Kowe nek ora ana sing masak ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine takokamu ngene sinau masak barang sinau krana iso mangan kok. Nak ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine adik mesti takok ngono sinau terus ra tau masak sing. Padha kowe iso itikaf ning masjid iku jebule ya nakalan, mentang-mentang bojo PNS wis ana mangan hari itu. Jebule ke itikaf krana duwe pakanan. Ndak, artinya sesuatu yang sakral ternyata sering bergantung sama yang profan, sing dunia. Saya sama tak bedai, kenapa Islam kota lebih bedah itikaf timbang Islam desa? Karena Islam kota itu sekali Ramadan dinikmati. Kenapa mereka bisa itikaf? Mboten ayem piye, misalnya di tabungan 200 juta. Itikaf mbek sangu ATM. Damai lho. Ora kesusu muleh, wong ning omah kulkas yo bek. Artinya apa? Ternyata kenyamanan itikaf ya berdasar sesuatu yang dia punya tabungan, ATM banyak, di kulkas juga masih banyak buah macam-macam. Tapi juga bisa dibalik. Orang-orang yang tidak nyaman itikaf karena sedang kerja di sawah di apa juga karena demi masjid, demi ibadah. Jadi nggak apa-apa. Ya, makanya wau dawuh Kanjeng Nabi, halla taqulu kadzalik. Jangan katakan yang sekarang ke kebun itu kemudian tidak ibadah. Mereka bercocok tanam untuk keluarganya dan itu baik, untuk orang tuanya dan itu baik. Akhirnya tenang. Bareng Kanjeng Nabi bar itikaf do ngrasa lesu mlaku-mlaku. Ujung-ujunge ku sing ngekeki daharan pertama niku Abu Ayyub Al-Ansori. Yo kok do doyan. Ya itu kan apa do kowe darusan ning masjid. Iku sawangane paling ibadah. Kowe semangat mergo ana sing ngirimi kopi mbek jajan. Iku sing ora itikaf, paham? Sing ngirimi sing ora apa? Ora usah munafik dadi wong ora usah napa. Intine kan padha wae to, sing masak gedang goreng ya demi masjid. Mergo engko ape dikirimno wong dah. Mbok yo wis padha ngakoni ini susah apa ngakoni kok ora gelem. Nek ora ati elek paham. Wong ngakoni nek wong liya saleh kok ora gelem. Pangeran swarga jembar mboten ngarah dosokan ora usah kuwatir. Paham? Wong sing ra mbok cocok dua swarga ya ben boleh pojok boleh ndi kok kowe entuk gonde. Nek kanca kula cerita ngoten. Jenengan kepen swarga apa, Gus? Nah, ya kepen ku ya swarga sing apik. Nek kula mboten. Aku kepen swarga sing sederhana utawa kelas bawah. Lah piye? Lara Gus ning swarga. Kumpul Kanjeng Nabi, kumpul nabi-nabi sungkan. Gak bebas. Akhir-akhir ya bener, kadang ora bener uteke ya bener. Kalau saat ini sadar, kalau saya ya kepengen swarga sing biasa-biasa wae. Sing biasa wae Gus, kok iso ngopi mbak aku santai. Lalu sing kedua dekne dia pendapat. Jenengan ra sebabe nabi dek ganteng. Rata-rata nabi ganteng, wali yo ganteng. Kenapa Gus? Lah piye? Malaikat itu mau keselen. Wong ning swarga iku ganteng kabeh. Nek ngrubah kok elek repot. Lah nek kok ganteng kan ngrubahe sithik. Ngrubahe ra akeh. Daripada ngrubahi akeh-akeh, wong soleh-soleh ning dunyane digawe ganteng. Dadi sampean mlebu swarga ngrubahi ra nemen. Ya ana wong tukang gawe guyonan swarga ya. Cara kula nggih sah mawon, ora nyolong mawon. Sah mawon. Wong bingung gawe job-job guyon yo sah mawon. Wong cara Islam pokoke ora gawe guyonan sing istihanah niku ndak apa-apa. Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel Auladi napa? Ya. Auladi Yakub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuwah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, laukana khairam masabakuna ila. Kalau betul nubuwah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab, kita-kita yang jadi nabi. Nggih, kita-kita yang jadi, kok iso turunane wong Arab dadi nabi. Wong dekne ora wong Israel, ora min awaladi ya. Niki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Mpun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat itu. Nggih niku diterangaken Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Ibrahim, nggih. Israel ku auladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Kini ku Ibrahim merantau ke Mekah sing disebut Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Melane wa adnanu bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nak ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin Ib. Nak ngono dadi nabi yo pantes, mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Ngene iku gadah Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa iku luwih identik mbek Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim. Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten Ibrahim. Akhirnya Quran rangno inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudal lil alamin. Dalile napa nggih? Malahane dalile fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Kalau enggak percaya cek, di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mergo paling banter Palestina iku Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana maqamu napa? Ibrahim itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Ka'bah. Akhirnya polemik. Nah ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antarane wong Yahudi, Nasrani dan Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga oleh terminologi internasional tiga agama ini disebut sepupu. Ya dulur misanan miduan. Mboten sepupu piye? Wong ujung-ujunge wong Yahuda. Yahudi iku kan nisbat ning jaddihim niku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah, termasuk Nabi Muhammad. Akhirnya ora iso wong Yahudi mbek wong Islam gak kangen-kangenan iso misanan mendoan ora cocok lah tetep kangen. Ya saling yo ora iso. Karena ndak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen ora pati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya kayak George Soros kayak siapa. Oh itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya. Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, dipindah ning Roma ya gelem. Oh Yahudi mboten nganti sakniki lho entek miliaran dibiayai tenan. Gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi? Karena di situ ada situs-situs suci. Ngotot tenan, dibiayai tenan. Wong Katolik Protestan ya pindah kok repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nganti sakniki wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Mbok diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Mergo mbae iku yo religius. Lan kula ngomong-ngomong Yahuda iku mirip santri. Dekne yo kepengen nakal, tapi kepengen bar iku saleh meneh. Jadi kok wong soleh sebagai fitrah manusia yo tau ngebet, tapi yo tetep kepengen tetep soleh. Jadi yo hak ngebet yo keturutan, tapi yo tetep soleh meneh. Iku koyok Yahuda, iku mbah-mbahe wong Yahudi nu religius. Ketika Yahuda iku gubedeng mbek Nabi Yusuf, pol gedinge. Dia ngerti nak mateni iku dosa. Ketika dulur-dulur usul, ya wis nak Yusuf iku paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ae. Iku jawab Yahuda, la taqtulu Yusuf. Ojo kegeden, dosa mateni napa? Cukup wa alquhu fi ghayabatil jub, cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing yaltaqithu ba'dus sayyarah, tapi aja mati sing kira-kira ana sing nemu. Wedi dosa gedhe nemen-nemen udah wedi. Paham ya? Rumangsamu Yahudi salah nemen mboten. Mane kadang ya bener Gus Dur tepon apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha wong pinter ngono tok masalah kan. Lah men royak tak kandhani maksud. Pintere anutan jenenge. Ojo paten. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing yaltaqithu ba'dus. Ngono cek ditutup nek wa takunu min ba'di qauman sholihin. Tapi engko ya saleh meneh. Dadi koyo wong saleh sing maksiat, mbok maksiat delok wong wedok, mbok maksiat seneng dhuwit. Tapi engko istighfar. Dadi ora siap, abangan nemen napa? Ora siap. Tapi kon ngempet nemen-nemen ora kuat to manusa. Lha iku mirip Yahudi. Mulane bangsa Yahudi itu bangsa yang religius. Saya itu punya buku karangannya Karen Armstrong, peneliti agama termaju sekarang, terkini sekarang. Itu dia cerita, belum ada bangsa yang religius kayak umat Islam dan orang Yahudi. Orang Yahudi itu yang hidup di New York, di kota-kota modern dunia, itu tetap punya panduan kitab sucinya. Dan mereka masih pakai ortodoksi Yahudi. Cara berpakaian kalau ibadah ya pakai kedul sing cilik di belakang. Masih pakai ortodoksi napa? Yahudi. Karena mereka bangsa yang napa religius. Jadi jangan kira yang paling religius sampean boten. Sampean kan keturunan putan wis mikir kula keturunan ireng terus. Padahal ketu ini tahu digo musa, paham ya napa digo. Nggih riyen Sidomo Murdani ya keturunan ireng ini pun ketu nasional. Ya padha sampean ketu putih ketune Yahudi. Yahudi ketune putih cilik. Dadi padha nek angen-angen padha kabeh. Mulane agama telu iku ora cocok tapi kangen. Mboten kangen iki sebenarnya. Sampeyan nak ndelok pendeta iku jubahan apa jubahan? Coba. Nak pidato nganggo tongkat napa mboten? Tongkat. Lah bedane apa mbek Pak Khotib? Padha khas-khase ora cocok tapi kangen. Pancen tiga agama misanan mindoan. Asal usule cocok ra cocok ya mirip. Mbok ora cocok kok ya mirip. Khotbah ya nyekel tongkat, nggih coba. Nggo pakaian lengkap. Ya ora ana tradisi coplok ketu. Mereka nganggo ketu koyo turbus, nggih nganggo ketu ala sampeyan, tapi ya padha adiate tetep pakai tutup kepala. Kristen Yahudi PP modern terus khutbah celananan kau-kausan singlet nggih mboten. Ya tetep pakaian resmi kebesaran. Nggih nutup aurat, ora kok terus bloder nggih mboten. Sama. Cuma wong Islam darani ngono iku serban, wong ngono darani iku selendang. Tapi ya padha, ngono selendang mbek serban bedane apa? Padha-padha dikalungno ning Mergo sejarahe tiga, makanya peneliti-peneliti internasional tiga agama ini kok banyak miripnya. Saya itu pernah ditanya sama peneliti internasional itu di Jogja itu. Pak Bah, berarti betul ya cerita kalau Nabi Muhammad itu ya masih keluarga dengan orang Israel. Ya mohon aramisanan biduan. Sebab itu Quran piyambak ngakui tiga agama disebut agama Semitik. Sebab itu Quran ngaitno sejarah Islam mbek sejarah Taurat dan Injil. Jadi wa tiap Quran diterangno mesti musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Kanjeng Nabi piyambak kepengin napak tilas leluhur. Ini Kanjeng Nabi dikandani pangeran. Mat, kowe nak ning Mekah tok ora sempurna. Leluhurmu ora ning Mekah tok. Termasuk ning Masjid Aqsa. Mulane Nabi di Mi'rajno, di Isra'no minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kok Nabi ya tau dinyak wong Yahudi-Yahudi. Ngaku Nabi rapal pintune Masjid Aqsa. Kowe ku ngaku Nabi kok ora roh jumlah pintune Masjid Aqsa. Jare Kanjeng Nabi, "Ya, tapi aku tetap Nabi." Lha niku langsung di mukasyafah. Nggih. Niku didudono Jibril pintune Masjid Aqsa jumlahe sakmene, sisine ngene-ngene. Terus Kanjeng Nabi nerang kalian tiyang Yahudi. Sampai wonten sing Islam, mergo gak masuk akal. Muhammad kok roh tenan. Mergo Nabi ku dimerotno namung sak kedepan. Lah niku sakjane awal-awale Isra niku menjawab pertanyaan Yahudi, nak Nabi tenan mesti tahu ngijak sokhroh sing tahu diinjak para nabi. Ini sokhroh teng Masjid Aqsa. Mergo Mekah gadah makam Ibrahim, teng Masjid Aqsa wonten apa? Sokhroh. Dimerotno Nabi. Terus dari cerita Kiai kuno terus Nabi nyancang buruk ning Mekah dicancang ning pinggire Ka'bah sing saiki dienggo mek sugihan wong India biasane. Mergo riyen jarene sakane dienggo nyancang napa? Buruk. Dadi nek ibadah do ngeloni napa? Saka niku. Wong kula ki nate dijak kanca kula. Gus, gak ngeloni cagak iku lha piye? Jare mari sugih. Kowe aku tekan ning ngarepe Ka'bah cek kedonyan. Nah iku mergo dhisik critane tau dienggo nyancang napa? Karo dene buruk ya kok nakal, kok isih dicancang bareng. Lah niku dibuta teng Masjid Aqsa dicancang meneh ning pinggire sok. Lah itu menurut penelitian ternyata gio Masjid Aqsa itu yang paling dekat dengan pintu napa? Langit. Sehingga Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku kesuwek. Lah setare kok pijakan sing paling dekat dengan pintu napa? Langit. Itu pas sohroh. Sehingga sudah klop persaudaraan antara Kanjeng Nabi, Yahudi, Nasrani. Mergo komunitas yang dipakai sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling jadi lakon ya tiga agama niku, Yahudi, Nasrani, Islam. Misalnya apa jenis perkumpulan antar umat beragama seluruh dunia, ujung-ujungnya lakonnya mau telu niku. Ya ora cocok, rukun meneh ora cocok, rukun meneh ngoten. Dan di internasional malah kental sekali. Seperti dulu Yasir Arafat yang dinikahi ya wanita kitabiyah. Kalau di komunitas internasional biasa, kuat sekali. Nah, ini kalau namung cerita kenapa surat Toha dan banyak surat kados teng surat Qasas, di surat-surat yang lain banyak cerita Nabi Musa dan orang Yahudi. Karena tiga agama ini pernah dengan tema yang sama, dengan isu yang sama. Nah kemudian ada yang terjun bebas, yaitu di era tahrif. Iku sing disebut teng surat-surat Madaniyah. Ning rungokno tenengan ya. Niki ora oleh terputus sampeyan kok salah paham. Era-era surat Madaniyah lebih menitik beratkan sisi berbeda. Niku wonten yuharrifunal kalima am mawadhi. Itu rata-rata di surat Madaniyah. Dijelaskan bahwa kitab-kitab Taurat yang Injil yang sekarang di tangan mereka sudah edisi tahrif. Meskipun tidak semua, tidak semuanya dimuharraf. Cuma edisi tahrif itu dimulai dari siapa? Para pencatat sejarah beda-beda. Karo rata-rata sejarah internasional yang nulis mulai Lukas, Matias dan sebagainya. Tapi itu kan orang-orang kemarin. Kalau zaman Nabi tentu yang dianggap tahrif tidak mereka kan, itu kan sejarah yang terkini, toh gitu. Era Nabi tentu tidak itu kan. Paham ya? Nah, ini terus wonten masalah. Tapi meskipun ono masalah tahrif, piye wae sebagian isine Taurat itu bener. Sebagian isine Injil nggih napa? Daripada ora roh pase endi sing salah endi sing bener. Nak ditakoki, Taurat iku piye? Ya kitab buah. Tapi saiki ana sing dirubah, ya nak pas tepaan padha mbek Quran ya kitab buah, nak ora ya ora. Mulane Kanjeng Nabi agar ditakoki sahabat, ya Rasulullah, saya ini baca kitab-kitabnya orang Yahudi, ternyata mirip dengan Quran. Jare Kanjeng Nabi ya, nak ditakoki ngoten nggih. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe ngiyani ya aja kok nang pas tepaan sing tahrif. Gorohno ya aja nang tepaan sing padha. Lan la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Lah iku sing disebut ning gone juz 21 wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Gak usah debat masalah tema-tema samawi kecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Lebih baik cara Jawa gak melok-melok. Paham ya? Napa gak melok? Karena temanya sama. Sama tak ceritani yang tema ini, mun kadung kula buka. Pakar-pakar Yahudi Nasrani zaman Nabi Muhammad itu gemar sekali ngetes Nabi Muhammad untuk ngetes daya intelektual yang jelas-jelas dari ciri nubuah. Jadi ciri napa? Ngomong Yahudi nak takok mlete-mlete, ngomong Yahudi mlirin pinter-pinter. Mat, aku takok 5 hal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, sing roh mok nabi tok. Aurajulun aurajulane umpama liyane nabi roh paling wong siji wong loro. Aurajulun ya termasuk dekne, maksudnya termasuk. Lha niku persis lafate hadis kula apal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun aurajulun aurajulane. Wah itu terbuka di depan orang banyak. Apa jare Kanjeng Nabi? Nah, takokane khas religius, ora kok takok. Ngono ana nabi yen ra iso. Ma awwalu tu'ami ahli jannah. Pertama mlebu swarga iku sarapane apa? Pusing kan. Mangan sego ora wong Jawa. Mosok mbok mangan pecel mboten. Lah niku nabi ki wis padha cara kasuse Kalijaga mbek Siti Jenar pertanyaane nganggo sasmita gaib. Jawabe nabi ki spontan. Iya jatuh kabidin nun. Gorengan atine iwak nun. Ora padha ora paham. Sahabat sing ngomong apa mbah kok. Pokoke nganggo sandi. Ziyadatu kabidin nun. Pokoke gorengane atine iwak nun. Takoki meneh. Mat. Wong iku kok kadang mirip bapake, kadang mirip mboke. Iku asal usule piye? Nabi jawab meneh. Unsur sing ning anak sing sangka bapak apa wae, sing sangka ibu apa wae. Nah, sampean masih sering maca buku fisika takok ngono pusing. Spontan. Lah sing lucu iku ana pertanyaan sing dijawab malah keliru. Ketok bodhone, yaiku wa yasalu naka anir roh. Nak roh piye, Mat? Itu ketika Nabi bisa menjawab lancar, banyak ahli kitab itu akhirnya masuk Islam karena yakin tidak mungkin bisa menjawab begitu kecuali seorang Nabi. Sebab itu kalau kriteria itu kamu dustakan pisan, ya berarti kayak dusta. Wong mirip kriteria yang disahkan oleh Islam. Bahkan Kanjeng Nabi populer dadi nabi ya barokahe pendeta-pendeta Kristen, barokahe tokoh-tokoh Yahudi. Wong kula maca teng tarikh niku ngeten, teng Hayatus Sahabat teng kitab-kitab. Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak teng Sam ambek Abu Thalib. Kanjeng Nabi nunggu wanteng. Abu Thalib ditakoki mitra bisnis iku sapa? Anakku ya. Goroh. Muta iku jelas calon nabi, ora ngarah anak-anak. Lah kowe kok roh apa hubungane jare? Nabi akhir zaman niku termasuk mazkurun fil kitab, nak mati bapake mati zaman ijek ning kan. Kuwi berarti kira ngarah. Ya aku mau pamane. Wuh, detail sekali. Makanya dalam tarikh-tarikh awal nubuwah mesti sing roh iku Rohibu Buhaira. Napa Rohibu napa? Mesti begitu. Termasuk Khadijah. Khadijah itu roh kenabiane Nabi Muhammad itu zaman Nabi umur 25 tahun. Jadi sampean barang ya terlambat roh Nabi. Di Abu Bakar ya terlambat, Umar ya terlambat kan. Sehingga Khadijah itu penasaran terus duwe gulam. Pembantu lanang iki jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang. Jait cek. Cah iku duwe kapasitas piye dicek. Perjalanan ning ndi diderekno. Ternyata tuti usahaib. Bareng dicek piye kowe roh piye Muhammad. Wah, piyambake jen luar biasa. Niku mboten nate kepanasan. Pokoke mlaku teng gurun pasir niku tuzilluhul ghamamah tuti uhus sahaib. Mendung niku menyertai perjalanan Muhammad. Lah engko nak pas santai-santai ning wit, misale srengenge iku mengsle ngoten wite iku anut mengsle senene srengenge sehingga Muhammad iku selalu untuk iup-iup. Terus jare Khadijah anak iku nabi tenan. Akhirnya Khadijah ngelamar kepengin dibojo nabi. Paham ya? Khadijah umur 40 tahun, Nabi umur 25 tahun. Nah niki crita wonten kitab ini. Bareng dintenteni jebule ra dadi nabi-nabi. 25 tahun gak sida dadi nabi-nabi. Wah, matekno wong. Khadijah sempat mamang, gak keliru. Nah, pas kejadian Nabi umur 40 tahun. Nabi kan wong ummi, entuk wahyu tenan tenggene gua napa? Lah, Nabi ku ya cek jolo, wong ummi ku jolo. Roh malaikat Jibril disama malaikat mati, wedi tenan. Mulane mulai melayu yo kemulan mergo wedi. Dadi entuk ilmu tapi napa? Wedi. Mergo nyongkone malaikat nepa pati. Bareng Mbak Khadijah pun dikemuli, isuke dijak konsultasi ambek pakar Taurat dan kebetulan masih pamannya Khadijah. Ini jenenge Waraqah bin Naufal. Cerita ini ditulis Imam Bukhari di bab Dalailun Nubuwah. Ini di bab nama Dalailun. Karena Imam Bukhari itu orang Soviet, orang Azerbaijan dulu, pokoknya ikut Soviet Timur. Itu beliau mengambil Dalailun Nubuwah itu justru yang versi non Muslim. Ini versi non apa? Muslim. Karena kalau wong Islam kan ya wajar ngelem Nabi. Ini Waraqah ijek Nasrani. Akhirnya Waraqah takok. "Yabna akhi, madza taro?" Kan Khadijah konsultasi, "Ya ammi, ini suami saya ngalami kejadian begini, begini, begini." Terus dari Waraqah, "Ya napa? Yabna ammi, madza taro? Kamu melihat apa?" Terus cerita. "Saya ketemu orang begini-begini di Gua Hira, gini-gini. Makhluk itu cirinya begini-begini." Niku pertama Waraqah ngomong rujukane Nabi Musa. "Hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa." Yo iku persis malaikat sing teko ning Musa. Mesti pertama kiasnya, analoginya dengan sinten? Nabi Musa. "Hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa." Itu di kitab Bukhari diterangkan wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah wa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayat. Dia itu penginjil yang masih asli, yaitu dengan bahasa Ibrani ya. Dan dia mengajarkan Injil itu ditranslasi ke bahasa Arab. Paham ke napa? Bahasa Arab. Cara saiki penyalin ya, penyalin saking bahasa Ibrani ke bahasa napa? Dan niku langsung Waraqah bin Nawfal muni ngeten. "Sayang, Cung, pas besok ben diusir kaum aku paling wis mati. Saiki wis tuwa." Langsung sesuai kriteria karena dia tahu ciri di antara sisi Muhammad adalah engkau diusir kaum kaum. Kanjeng Nabi yo GR, wong dekne anak manis. Selama ini beliau diperlakukan terhormat karena beliau turunan Quraisy dan perilaku sosialnya baik. Nabi yo janggal. "Awa mukhrijiyahum. Masa mereka yang baik sama saya nanti ngusir saya?" Ini yo GR, mangsane wong apik terus. Jarene Kak, jare Waraqah, ora ana wong sing ngemban amanah koyo kowe kecuali sok men diusir. Karena Nabi mulai meriang. Mergo pertama dadi nabi wis ndredeg wedi Jibril. Saiki entuk kabar pertama calon diusir. Nah, karena Nabi secara psikologi itu dewasa Khadijah, sehingga semenjak itu sebagai psikolognya itu Khadijah. Ini sampai teng riwayat-riwayat fa la yukhzika wa abadan innaka la tasilur rahim wa taksibul ma'dum wa tahmilul kalla wa taqrid dhaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Muhammad, kamu tidak usah susah. Kamu punya perilaku sosial yang baik. Pasti Tuhan akan melindungi kamu. Tuhan tidak akan menyia-nyiakan kamu. Kowe tenang aja. Wong apik mesti dilindungi Pangeran. Akhirnya mulai ku Khadijah biayai. Biayai sinten? Kanjeng Nabi. Mulane nak santri dibiayai bojone kadang ya ana sejarahe. Nabi dhisik dibiayai bojone. Meskipun cara hukum ra oleh, tetep cara hukum alar rajul nafaqatu napa ahli. Tapi cara sejarah oleh. Mulane kadang dadi hukum mbek sejarah iku beda. Akeh dadi kiai iso mangan mergo di bojo sugih, ora keluarga kiai. Tapi kiai tetep ngomong wong lanang wajib nafakoi sing wedok. Jadi kadang itu cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Tunggale Nabi Musa rak ngoten. Wong ra oleh mangan pakanane wong kafir. Cara hukum, cara sejarah saurip-uripe Musa di rumah Fir'aun. Mulane kadang cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Wong lanang mbek wong wedok ora oleh kumpul, cara hukum. Cara sejarah Nabi Yusuf tau kumpul Zulaikha. Tau meh selingkuh ra sido. Wes walaqad hammat bihi wa hamma napa? Iya. Jadi sejarah mbek hukum mesti beda. Tunggale wong ngaji wajib ikhlas. Tapi nak kiai ini rat salami templek gak mlaku, ayo repot. Iku hukume kon ikhlas, faktane ya kudu ngono, ya repot. Ya ngono iku wis hukum. Hukum mbek sejarah ku beda. Ben kira usah protes pangeran. Pangeran kersane ngono, kowe ora pangeran malah dia kersa ben ngono. Paham ya? Artinya semua sejarah nubuwah mesti dikaitno mbek kitab-kitab samawi, informasi samawi sing didapatkan lewat Taurat dan Injil. Sampeyan tak critani nggih, ini mumpung masih napa masih tentang Nabi Muhammad, Nabi Musa. Dan ini sah karena ada di Musnadu Ahmad. Sahabat paling pengalaman itu yang paling hebat itu tiga, yang paling pengalaman kitab samawi. Ini yang paling populer niku Abdullah bin Salam. Ya, sinten Abdullah bin Salam. Terus yang populer lagi peneliti kitab suci niku jenenge Salman Al Farisi. Sinten? Niku kila niku umure ngantos 120 tahun. Nggih, pinten? 120. Sepuh. Salman Al Farisi itu orang Persia. Persia saat ini dari Iran, nggih. Persia saat ini dari apa? Iran. Dia itu anaknya orang soleh, pendeta. Pendeta soleh niku dia yakin bahwa hidup ning dunia iku mau mampir ngombe. Mulai cilik dididik sufi, dididik napa? Sufi. Suatu saat dene diajarkan ketika bapak ape mati, dene ikut seorang pendeta ning gereja, sebetulnya nyapu gereja, sing ngrumat gereja. Kalau di Iran sampai sekarang kan banyak gereja-gereja ortodok. Wong Iran, Irak itu dulu sak wilayah. Mulane kados teng ngene manakib amal balad fanahawan tu. Sampeyan delok teng peta dunia Nahawan tu sakniki derek napa? Iran. Kados Imam Ghazali Atus, Atusitus sakniki sampeyan delok teng bio niku derek putih Iran. Cuma riyen namine Irak sedanten nggih. Dipisah Iran Irak itu era Inggris nggih. Riyen namine Irak sedanten. Mulane kadang Irak cek kepen nyerang Iran mergo dianggap provinsi. Cara Kang Saddam Hussein itu Iran provinsi, kuat nggih napa? Provinsi. Mergo dhisik pancen Irak sedanten. Cara sejarah. Ya kayak wong Indonesia nganggep timur itu provinsi. Saiki wis mencelat dadi negara. Ngoten niku cara Bung Karno riyen Sarawak Kucing ku provinsi. Saiki wis mencelat Malaysia. Kados Ligian, napa Ligitan terus. Sesuk ucul sitok-sitok nggih. Ya ben Soviet kurang apa nih? Riyen Zuni. Saiki entek Zunine. Mulai Ukraina macam-macam. Paham? Sebenarnya Amerika lah yo entek Zunine. Nek wayahe piye? Soviet sing kuwate ngoten mawon apa? Entek. Terus pundi Yugoslavia nggih entek. Saiki dadi Bosnia, Kroasia, semacam-macam. Sampeyan ora usah nyesal, pangeran kersane ben kok. Senengane kok nyesal. Syukur ora iso, utek nek elek syukur kok ora iso. Pak ora ana perintah Quran hadis wong penyesal, paham? Niku akhiripun Salman Al-Farisi niku ketemu pendeta, kecewa karena ternyata sowanan-sowanan udah kok ning gudang. Dekne ngongkon wong kon sedekah kon takarub, jebule memperkaya. Walhasil dekne kecewa, genti pendeta. Lah niki sing paling asik niku. Genti pendeta, tepaan pendetane bener. Ya Salman, orang kayak saya itu sudah tidak ada. Padahal saya mau mati, sudah tua. Kamu cari pendeta ini. Marek-marek tok Basra, tok Kufah, suwe-suwe sampai dekat Medina. Lah pas mulai kawasan Irak yang mepet neng Medina, niku diomongi mbek pendetane. Ya Salman, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman lahir. Jadi kowe ora usah pendeta-pendetanan. Goleki nabi iku. Lah Salman ku kere, wong ning perantauan. Dekne mergawe ning gone pedagang, mau njuk opah sitok. Yaiku dekne kon ngirim ning Medina. Wae kerja pirang-pirang tahun, 5 tahun, 4 tahun niku pokoke opahe dikai perjalanan dugi menuju. Lah iku dekne cerita Salman Al-Farisi. Makanya Kanjeng Nabi itu hormat pada Salman Al-Farisi karena sepuh sinten? Kados perang Khandaq nggih hormat. Mane Kanjeng Nabi nak ngelem Salman Al-Farisi ndul langit. Umpama kenabian iso diraih, ora paketan kok pangeran. Sing berhak dadi nabi Salman napa? Al-Farisi. Nggih, sampai ngendikan ngoten, lauka natin nubuwah fis suraya lana lahu rijalun napa? Al-Farisi. Paham, umpama nubuwah kena dicapai sing iso derajat nubuwah namung sinten? Mulane wong Iran niku bangga mewarisi Islam. Mergo alasane wong Iran sing berhak marisi nubuwah iku Salman Al-Farisi. Lah iku wong Iran. Paham? Lah ini sampean gedeng Iran teman-teman ya ora oleh. Iku ana sejarah. Ya nyatane Islamnya kuat tenan. Iran wani nglawan Amerika, dia tradisi keislaman kental. Paling banter salah Iran nak Syiah tok. Nak sampean salah kakean. Lah ora kakean piye? Iran itu sekolah resmi saja, perempuan sama lelaki dibedakno. Padahal sekolah negara. Indonesia, mbok sekolah depak agama Islam lanang wedok kumpul. Tapi kok gurune tetep ngajar lanang wedok ora oleh kumpul. Mulane wong Indonesia ku antik. Fakta mbek hukum ku tetep konsisten dibedakno. Jadi misalnya MTS, sekolah sanawi, sekolah aliyah, sak kelas lanang wedok kumpul sak ruangan. Tapi tetap diarani lanang wedok kumpul hukumnya sepundi kudu dijawab haram. Ngono kuwi ora usah Indonesia ku apike ngoten. Meskipun nglakoni ku nak hukum tetep apik, paham ya? Dan itu bagus cara kula, artinya jangan sampai pengkhianatan apa? Hukum. Itu padahal sak kelas jelas sawur. Lah kok gurune ning kantor ya lanang wedok nggih napa? Kumpul. Tapi ya tetep darani lanang wedok sing mboten mahram hukume haram kumpul. Kalau di Iran tuh ndak, sekolah negeri pun itu bahkan jalur lelaki dan perempuan tuh ruangannya beda. Jadi bal-balan putri ya ono, tapi stadionnya khusus putri. Di sana modern sebetulnya, tapi kalau putri ya khusus putri. Sekali keluar di publik harus pakai cadar, ora sekedar jilbaban kayak ini Indonesia. Memang pakai apa? Memang mereka salah menurut kita karena Syiah. Tapi kita salah dalam hal aurat. Ya orang kan ya wajar, ono salah ono bener. Kita salah. Wong Indonesia masalah Islamnya kental, tapi auratnya mbah. Mun teng kota-kota malah damai, nggawa rukuh ape traweh, katokan cekak rukuhe digawa damai. Malaikat oleh biji rak bingung. Diarani wong elek moro masjid. Diarani wong apik blok. Lah, mulane jare wong kota tak takok, apa malaikat wis pinter, roh carane nyatet. Jare ana hitungane dhewe. Lah barane wong elek wong moro masjid ya barane wong elek. Barane wong apik dibuka napa? Lah kowe ada mikir wong sing sok ben sing gawe ganjaran pangeran kok kowe melok mikir blok goblok. Nah pangeran tetep ra bingung roh carane nilai. Lah kok sing khusuk ustate, khusuk, tapi mangane kok kas masjid. Padha wae. Padha wae duwe salah khusuk dhe mangan kas napa? Masjid. Ya wis ben ngono kersane pangeran ngono pancen wong ra sempurna. Mulane dikon istighfar perkarane ngoten niku, paham ya? Dikon istighfar perkarane ya ora sempurna niku. Tugale kok kula dadi kiai mesti ra sempurna. Ngajarane kiai iku wong ora oleh kakean omong. Lah nek mulang gelem ra gelem kudu akeh omonge. Ya repot. Lah kula nak disalahno. Lah tapi kiai nak mulang kan akeh omonge. Ya salam bodho nganti butuh omong akeh. Paham ya terus. Walhasil Salman Al-Farisi itu ngugemi kriteria atau ta'rifat atau alamat yang menjadi pakem ciri utama Nabi akhir. Niku dites kan. Kula maca teng Musnad Ahmad nganti nangis. Karena saya ini termasuk pengikut setia Imam Bukhari. Jadi sebuah kebenaran itu kalau yang ngomong itu non muslim, yang tulus, hanya tidak punya kepentingan politik, tidak punya kepentingan apa-apa. Setelah dia di Medina, niku peneliti, dia tidak niat Islam, peneliti. Bareng roh wong gumpanteng di antara para sahabat paling guanteng Kanjeng Nabi terus takok. Siapa di antara kalian sing jenenge Muhammad? Dari sahabat-sahabat, iku lho. Jare sama ya aku wis ngira iku, mergo paling ganteng. Makane ora ono nabi kuwi ireng elek kriting mboten. Mergo kok ngrubahe kakean. Mergo nak mlebu swarga ngrubahe napa? Kakean. Ngeleng-eleng. Kok itu ngrubahe napa? Kakean. Kula ki nate ditangleti cah wedok tapi cerdas. Nak ngono ngene Gus, aku yo ora kepengin bojoku rubah nemen-nemen tapi ya malah gak niteni. Mergo rohku ya elek iku nek sampeyan ganteng malah ra roh Gus. Orang mlebu swarga kok bingung carane. Do GR tawane mlebu napa? Swarga. Ndak mikir kelangan bojo mergo elek kok ning kono ganteng jare pangling jare bingung golek napa? Gone. Dites. Barang ketemu Nabi. Ya Muhammad, dia ini cek jangkarnya loh. Ya Muhammad, saya ini orang yang senang bekerja dan ini ada uang. Saya kasihkan kamu sedekah saya. Terus Kanjeng Nabi, ndak أنا نبي لا يقبل الصدقة. Aku iku nabi, jadi gak nerima sedekah. Terus jare Salman Al Farisi, هذا واحد. Ini saya dapat satu. Mergo di antara alamat itu ولا يقبل الصدقة. Wah, suatu saat gang 2 minggu menapa dites meneh. Mat tau duwe dhuwit. Kowe tak hadiahno kowe. Ditampa. هذا ثان. Lah dia paling pusing iku golek alamat sing بين كتفه الأيسر iku ana خاتم النبوة. Yaiku ning gone welikate Nabi sing kiri ini wonten sak endhog manuk dara sing dadi cara sakniki kados toh ngoten sing dadi ciri utama napa? Nubuwah. Lah Nabi ora macul jarang blodor, Pak. Pusing. Piye carane roh nak Muhammad tuh duwe khotamun nubuwah? Wah, pirang-pirang kira suara mergo aku ora tau ketemu Muhammad kecuali pakaian rapi. Pancen Kanjeng Nabi ku kiai jarang napa? Cara sampean dadi nabi gampang. Paham ungkep sithik, bro. Mulane ra dadi nabi mergo blodar. Pusing dene. Wes piye carane? Suatu saat delalah Nabi niku teng masjid badhe wudu. Badhe wudu niki pancen bejane Salman Al Farisi. Duka wonten kejadian napa niku انحسر niki bajune Nabi انحسر. انحسر niku cara sakniki nggih ceblok, coplok. Bareng coplok khatamun nubuwah niku ketok. Ndekne nyucup Kanjeng Nabi nangis. أنت نبي آخر الزمان. Ya kuwe nabi tenan akhir napa? Akhirnya semenjak dia Islam langsung wong paling pinter. Niku sing disebut Kanjeng Nabi. Dalam tradisi keilmuan tuh sama, خياركم في الجاهلية، خياركم إذا فقهوا. Wong sing pinter zaman ora Islam, yati خياركم إذا فقهوا. Wong sing pinter zaman ora Islam, sakwise masuk Islam tetep paling pinter. Mergo Islam ora grudak, grudak. Islam lagi sedina langsung yang terbaik. Mergo perbandingan antar kitab suci, ya. Akhirnya dihormati, Salman Al Farisi dihormati antar sahabat. Bahkan sahabat-sahabat itu nak takok tentang maknane Quran, ini mboten takok Abu Bakar, ora takok Umar. Sayyidina Umar rak ngalim-ngalim sahabat, itu nak takok kalian Salman Al Farisi. Nak urusan kitab-kitab sama. Misalnya ngeten. Sayyidina Umar ku mboten paham martine ayat ngeten. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Wong sing maca kitab-kitab samawi iku kenal Muhammad kaya kenal anake dhewe. Begitu transparan, begitu detail, begitu akurat. Terus Sayyidina Umar takok kalian Abdullah bin Salam, takok Salman Al Farisi. Kok iso iku piye? Wong Muhammad iku ora anak, kok kowe kenal Muhammad kok kenal anak? Jawabe Abdullah bin Salam kan kula sebut termasuk sing pinter Abdullah bin Salam. ومعرفتي لمحمد أشد. Bahkan kenal saya pada Muhammad lebih detail, lebih aku karena alamat Muhammad itu begitu detail pada kitab kami. Sementara anakku لا أدري ما تفعل النساء. Aku antara roh iku anakku tenan ta ora. Sing roh arah selingkuhan sapa? ولا أدري ما تفعل النساء. Aku kan ya ora roh sing dadi ku anake sapa. Mboke sitok bapake iso pirang-pirang. Artinya betapa pengenalan Muhammad lewat kitab-kitab suci sudah dikenalkan. Mulai zaman Isa ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. Detail sekali. Nah, ketika kepopuleran Muhammad itu begitu detail, sampai ahli kitab tuh kalau ada masalah perang, niku mereka tawasulnya mbek Kanjeng Nabi Muhammad. Itu disebut ning Quran وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. Jadi wong-wong ahli kitab nak ape perang اللهم بحق محمد المبعوث ya kata sakniki niku. Masih yo ora roh, Mamah ora roh digo tawasul. Jenenge masih al-mau. Riyen nggih ngoten, Kanjeng Nabi dereng wujud niku mun digawe napa? اللهم بحق النبي المبعوث آخر zaman. Mulane wong Yahudi, wong Nasrani iku ora iso terpisah kok Islam. Mergo awal kepopuleran Nabi Muhammad itu pertama sing ngumumno niku orang-orang sing latar belakangnya Yahudi Nasrani disebut الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Quran akhirnya ceritanya nggak lepas songko tema-tema ahli kitab, termasuk nabi-nabinya ahli kitab, yaitu Nabi Musa dan Nabi Isa. Dan sampean roh, kenapa porsinya Al-Quran tentang Nabi Musa begitu banyak? Akhirnya wong Yahudi akeh sing masuk Islam, ternyata Muhammad itu bener-bener nabi. Mergo tahu detail tentang ceritanya Nabi Musa, tentang khas-khas informasi sama. Nah, sampean nak ngerti takokane nu seru tenan. Ini sing kaitan ilmu kaya zaman Siti Jenar Sasmita Gaib. Ditakoki. "Mat wa ma tahtal ardi qala ma'un wa ma tahtal ma qala ardun wa ma tahtal ardi qala ma'un wa ma tahtal ma qala ardun wa ma tahtal ardi qala ma'un," sampai 7 kali. Lah Nabi lalah gak keliru. Oleh baleni ya itu. Wa ma tahtal ma qala al-khut wa ma tahtal khut qala ala sauril abyad wa ma tahtal sauril abyad qala. Itu detail sekali. Sehingga sampean ndelok hadis-hadis gitu kak sampean ndelok Discover. Hadis delok napa? Discover. Jadi zaman Nabi itu kan tidak orang ahli falak, juga Nabi itu tidak orang pakar astronomi, tapi beliau memang diajari Quran lewat malakut. Jadi cara saiki langsung roh ning video. Jadi melihat hadis itu Nabi kelihatan sekali ngakui kalau bumi yang bulat bola ini di antara hawa, di antara napa? Hawa. Artinya di antara atmosfer. Ya kados teng TV-TV niku lah. Jadi di antara atmosfer sing ngelilingi matahari termasuk napa? Bumi. Planet, di antara planet sing ngelilingi matahari napa? Mergo Nabi ketika ditanya sesuai jawab. Lah terus bumi sendiri di mana? Fil hawa. Napa? Ya, Pak. Ya kayak gambaran di planet-planet itu. Meskipun Nabi tentu sebagai Nabi tidak bicara falak. Tapi Nabi ya tetap saja bicara, prakteknya tetap bicara lewat mukasyafah. Akhirnya ya ternyata itu dibicarakan juga di kitab Taurat, Injil, dan kemudian dibicarakan Al-Qur'an. Akhirnya Quran cerita misalnya kados lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Itu dulu Nabi jawab, wa ma tahtal ardi qala ma, wa ma tahtal ma qala ardun, wa ma tahtal ardi qala ma, wa ma tahtal ma. Udah ulang sampai beberapa kali. Terus baru al-khut, baru as-saur. Ternyata unsur sapi. Ya, sapi terus ikan. Lah bumi ini di mana posisinya? Ala zahril khut. Ning gone gegere iwak. Orang kan enggak pernah paham. Maksudnya gegere iwak itu piye? Orang sekarang itu karena pakar-pakar itu janggal. Kadang bahasa agama itu membingungkan. Tapi setelah ditelitinya ternyata tidak membingungkan. Sistem ketahanan bumi itu bergantung sama sistem ketahanan air yang ada di laut. Itu yang diketahui oleh pakar sekarang. Sistem ketahanan air di laut bergantung stabilnya, bergantung posisi rembulan. Akhirnya lagi sadar nak bahasa Nabi itu benar. Kalau sistem rembulan itu sudah dirubah Tuhan, itu air laut bisa muntah. Jadi posisi laut bisa lebih tinggi ketimbang apa? Ketimbang darat. Ternyata sistem laut yang begitu itu bergantung sistem apa? Rembulan. Sama. Cairan salju di kutub utara, kutub selatan itu tidak mencair karena sistem matahari. Sekali matahari salah jalur, nyerempet katulik napa? Nyerempet kutub utara selatan, cair semua. Dan itu nanti jumlah air lebih banyak ketimbang jumlah napa? Darat. Makanya Nabi kalau ditanya, lalu bumi itu ada apa? Alma. Lalu bumi, setelah bumi ya alma lagi. Ternyata setelah diteliti memang daratan ini disekelilingi apa? Air. Nah yang sekarang menjadi siri itu memang Nabi ngendikan itu melibatkan ikan nun. Jadi sumpah nun wal qalami wa ma. Maksudnya ikan itu apa? Tapi bisa dilogika. Orang-orang yang ahli bio tahu. Ternyata sistem ikan yang di laut itu juga menjaga sistem laut stabil ekosistem. Artinya semuanya saling nopo terkait. Jadi nak delok hadisnya itu sebenarnya mulane kula nu eman nggih ambek santri ngalim terus gak gelem sinau. Mau ribet drengki niku lha apa. Wong kula sing ngalim men mboten nate drengki. Kula dadi kiai ora pati payu mboten gadah tamu. Pilkada nggih ora payu tamu ora nyen ora seneng kula mbek tamu. Jujur mah. Oh tamu ora pamit tak seneng tenan. Kula mboten kaya umume kiai jare ambek tamu kudu mulyakno. Nek wis kadung mertamu tak mulyakno, tapi tamu kudu mulyakno sing ndok omah. Slonang-slonang dolan ra jelas. Dulu zaman Nabi itu sebenarnya ada aturan. Kalau bertamu Nabi, kalau sekarang tidak ada Nabi ya ulama, itu nunggu walakin idza du'itum, nunggu dipanggil atau diatu. Umpama Nabi ku alami nampa tamu, ora sida mimpin perang. Wong bek masalah lapor terus 24 napa? Jam. Mulane zaman Nabi nek ana tamu ngenteni walakin idza du'itum. Du'iya mabni majhul. Sowan Nabi nalikane ditimbali. Biasanya Nabi itu kalau habis sholat subuh niku meluangkan waktu untuk konsultasi dengan para sahabat. Setelah itu ya sudah, ketika Nabi di dalam itu sahabat segan karena fi khosoti ahli. Orang kalau sudah di keluarga berarti privat, napa? Privat. Tapi ketika beliau keluar di masjid kok asik di teras, sahabat baru matur. Berarti sedang meluangkan waktu untuk publik. Ora kok saiki tamu karuan kiai ini ora di pembantu, gendong anake cuwilik, bojone ngomak-ngamuk. Lho cek mertamu. Lah ditinggal ngipuk teh anake nangis. Bareng bojone gaweno kopi mbek ngrengkut glontangan. Lho ngene tamune ora mulai-mulai. Boyo wong ku mikir, ndekne dhewe nek tamu waya anak rewel yo bi. Boyo wong ku mikir, walakin apa? Tidak itu. Yang pertama ngenteni napa ditim. Niki penting kula aturaken. Balik malih teng Israel. Sehingga cerita tentang keislaman dan Israel sampai sekarang kental. Orang Islam karena Masjid Aqsa pernah dipakai Mi'raj Rasulillah meyakini Yerusalem itu milik orang Islam. Orang Yahudi ada tembok ratapan, yakin itu milik Yahudi. Sekarang jadi sengketa internasional. Itu sejarahnya panjang karena mulai dulu Nabi Musa dan Nabi Muhammad itu gak terpisah. Umat itu tukaran, padahal dua nabi rukunan. Wong Nabi Mi'raj itu jagongane mbek Nabi Musa. Kowe salat tok 5 waktu ya barokah usule Nabi Musa. Ya bolak-balik mulai riyen nak antar ketua iku damai, pengikut geger. Lah nggih to. Hasim Muzadi ketemu Din Samsudin ya guyon, padha wong mapane. Ketemu ning hotel guyon. NU Muhammadiyah niki sor tukaran. Wong sedurunge wis padha bingunge. Ning dingkon wong mapan kecenderungane damai-damai sah. Tiket mesti duwe, uang saku duwe, ketemu ning hotel adem asik damai. Bicarakan masalah bangsa damai. Umat ning ngisor ge. Ya kowe kali Nabi Muhammad ben Nabi Musa ning gak trimo ning hotel ning langit ketemune. Nggih damai. Napa? Damai. Nabi Musa ngrasa senior, apa mat diceluk pangeran. Kon salat ping 50. Ah ora kuat umat. Balik. Lah piye umatku sing gagah-gagah ra kuat apa meneh umat. Mulane Nabi Musa ngenyek padha karo umat apa meneh umatem ra gagah. Cara diterusno apa meneh umatem gagah. Umatku sing gagah-gagah ra kuat. Matur. Nabi Musa, Nabi Muhammad sebagai junior ge nurut. Apa mat? Iya disudo 5 ijek ora kuat. Balik mana? Artinya ya mulai dulu sebenarnya Nabi Muhammad dengan Nabi Musa itu tidak ada masalah. Kitabnya Nabi Musa ya dipenuhi tentang ciri utama Nabi Muhammad yang akan lahir di akhir zaman. Kitabnya Nabi Muhammad Quran ya dipenuhi sejarahnya Nabi Musa. Tapi umat itu kak. Sama rasa takut, lah mergo piye? Pangeran kersane ngono. Paham ben sampean ngerti kenapa Quran begitu banyak ngungkap Nabi Musa. Tapi itu adil karena di Taurat juga begitu banyak cerita tentang alamat-alamat Nabi akhir zaman. Ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika terusaken. Walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Walaqad mananna lan teman-teman paring sapa ingsun 'alaika ing atase sira, 'alaika ing atase sira marratan ing tempo ukhra ingkang liya. It lit ta'lil it auhena nalikane paring wahyu ingsun ila ummika maring ibu sira. Manaman ing dalam keadaan turu au ilhaman utawa dalam keadaan ilham utawa liwat ilham. Lama waladat ka semangsane nglahirna sapa umuka ka ing sira wa khofat lan kuwatir sapa umuka ayak tulaka ing to mateni ka ing sira sapa Fir'aun fi jumlati man ing dalam proyek jumlah wong yuladu kang bakal den lahirna sapa man. Ini Fir'aun di kebijakan bayi lanang sangka Bani Israil ape dipateni. Fi amrika ing dalam urusan sira. Wa yudalu lan den gawe badal minhu sange ila dawuh mayu apa ngene anik fifi hifitab. Anik fifi mbok yo nglarutno sira wadon hi ing Musa. Alki tegese numibano sira wadon hi ing Musa fitabut ing dalam tabut. Peti. Kon nglarungno ning jero peti ning gone sungai Nil. Faqdi fihi mongko nglarungno sira fi ing Musa bitabut kelawan napa? Peti fil yammi ing dalem Nil. Bahrin Nil tegese lautan Nil. Falyulkihi mongko bakal numibakno ing Musa apa alyamu apa bengawan Nil bisahil ana ing tepi. Satihi tegese napa tepine alyam. Nggih pangeran nginstruksikno Nil ngoten. Wal amru ta amru bi ma'na khabari kelawan maknane khabar. Ya khudhu aduwwul li wa aduwwul. Pangeran jen senengane ngenyek wong. Firaun mletene ngono. Nak ana bayi saka Bani Israel lanang kon mateni. Malah ditakdir ngrumat bayi calon sing gugurno ndekne. Iki pangeran. Tugale Namrud ku mlete. Nggih, Namrud napa? Mlete. Nak matine dijotos Nabi Ibrahim kemuliaan napa? Kemuliaan. Dadi Namrud ku matine iku ana nyamuk sing wis sengkleh. Dadi lare mung sitok. Niku mlebu ning irunge Namrud nganti tok uteke akhire napa? Mati. Ngene jare pangeran, ya Namrud mletene ngono. Kalah mbek napa? Jengklong. Kalah mbek. Mane manusa yo ngono, mletene ngono. Nek semacak kaya iso ngalahno donya, gununge digusur mbek bego. Kena DB mati. Ngartine kena nyamuk. Kula riyen yo ora pati ngandel, artine cerita Namrud dipateni nyamuk, bareng saiki ana DB tambah ngandel. Jeblek. Lah ya pangeran nak ngenyek manusa ya. Jarang wong mati didik-didik gajah. Luwih sering kena napa? Didik. Jebule manusa glethek. Napa? Mletene ngoten. Lah nih dibakas Quran ora nyontokno gajah, tapi innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Digawe contoh ku nyamuk. Mergo lakoni dunya barokah nyamuk tapi ya kathah. Jutaan orang kerja ning pabrik obat nyamuk. Dan berapa transaksi lewat bakul obat nyamuk. Wis ben kok urung penelitian DB ngentekno dhuwit miliaran. Nggih mau neliti nolak napa? Nyamuk di sekolah itu Amerika atau Belanda mergo golek obat DB. Ora artine wong kebingungan ngadepi napa? Nyamuk. Ora ana wong penelitian nggone Amerika ning Belanda golek obat digigit macan mboten. Tapi ngadepi nyamuk wong blingsatan gawe laboratorium gawe miliaran lho. Nggo ngantisipasi napa? DB. Bener pangeran, nek kula nu tambah ainul yakin, hakul yakin. Nak Quran kita buah, tekan dibakas nyamuk dadi lakon. Paham? Paham ya? Soal nyamuk itu dibakas dadi lakon tenan. Wah, itu melibatkan uang miliaran, mungkin kalau satu dunia triliunan. Hanya untuk antisipasi napa? Lu coba orang kalau sudah kena DB itu trombositnya itu hilang. Kalau trombosit sudah mulai berkurang itu butuh donor napa dah? Dan itu enggak gampang, Bang. Harus cari darah yang cocok, jumlahnya harus banyak. Berarti gara-gara nyamuk nglibatno donor darah, nglibatno PME, nglibatno umpamane wong blingsatan mau ngadepi napa? Nyamuke damai. Napa? Damai. Ya, mulane niku sampean kudu iman mek Quran, mergo dibakasno. Wa alqa itu ya'khudhu mongko ngalap hu ing Musa sapa aduun sapa musuh li kedue ingsun wa aduun lan musuh lahu kedue Fir'aun. Ya'khudhu aduun li wa aduun lan musuh lahu kedue Musa. Wa tawi wong iku Fir'aun wa alqa itu lan wibano ingsun ba'daan akhudaka. Sause yen to ngalap sapa Fir'aun ka ing sira. Ngene ba'daan akhudaka. Bak sause ento ngalap sapa Fir'aun ka ing sira alika ing atase sira ingsun mibakno mahabbatan ing kesenengan meni sange ingsun. Lituhibba utawa lituhabba supaya den senengi sira ngangge mabdi majul nggih. Lituhabba supaya den senengi sira fitnas ing dalem manusa. Fa habba kamu keseneng ka ing sira sapa Fir'aun gubedinge wong pol ambek Bani Israil. Tapi nek roh Musa dalan apa? Seneng lah ya wong mletene ngono. Wa kullu man lan sakabehane wong ro'aka kaning ali sapa man ka ing sira. Walitusna ala ini lan supaya den rumat sira ala ini ing atase mripat ingsun utawa pengawasan ingsun. Etu roba tegese den rumat sira Musa ala riayati ing atase napa perumatan ingsun. Wa khifli lan njaga ingsun laka maring sira.